kang sulit yang warni trihuning mustika ketuban ya tuban putra kanjeng sira lawe kok pranggung bojone goro sing mbok gandrung iki kene kok malah gandrung cagak kok Bilo Wiratmaya ngene lho tan urung Sri Huning rene lho gunduku ndrak masane apa anu kena iki ampet-ampet kena go apa lalu lale dadi mustikane tuban wis ya ya Sri Huning mustika tuban lapor tresno win sabaya pati marang Raden Wirataya Mbak Suci ngayup sik lho karo Mas Petro ayo Bagong nayup Adipati Sri Huning putrane Ngati mangsa bakti nalikane muni yuk
benake sik nyok. Wah, jan kuwi ngisin-ngisin ke melu kowe terus pirang-pirang taun ora kuat tuku setut. Yo, nah, no, yo. Kok jengleng pisan kok wis nggawa anak Aduh, iki bibit kuwi. Bibit apa? Tukul bocahe lanjutan. Wah kok reden men. Teh, iki sepurane bar ngombe Orea aku mau. Yo. Ya paham ya. Nane. Weto won. Weto. Pisan we. Awake kaya luwes-luwes kok. Andene ngono kuwi nek diketak wedok nangis lho Dewi. Sinten sing sadar kok? Kula gero-gero. Aku goblok. Wis suwe aku ya. Heeh. Yo, ngerti. Ayo. Ya Din. Tanano. Ya. Pacita. Rulurung. Lagi. Op. Wes. Kesenengan. Tambah isin. Kowe mau apa? Kok isin? Piye? Panas. Tujune nandhake ora dadi santri kene ya, nek dadi ning kene wah wis ajur ngene ya. Pesantren malah rusak klebon cah kuwi ya. Yo, mehain no. Palikan. Panas sudah. Nyedak wanggit ngono ka? Nggih. Aling-aling. Aling-aling. Anu Capi. ora sah jenglenge. Yuk, mi sowa, yuk jineman, monggo. Yuk Kak. Mi sowa capi gunung ya bapa raja wadon sarata Etan Bali. Makasih ya udah. Gitu mane banyu Yo. Jaman berjumat Sing seru. ora kelingan anak lanang biyen tak opene ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikedah biyen tak openi
dangdut kae Kak. Ayo yo. Ayo. Yo kek yo, ayo kek yo. Yo. Tak pahmi. Jengglenge Kak, ayo.